Gumelar ning alam lahir yen kula mah yen kula si kudu sapiki ning segala tindak lan lakune yen kula kudu sati yen kula mah yen kula si kudu sapiki Sena jalaran soko kulino wana-wani wana pisan sing wani pastin duweni Pocatane Semplah Lumbane ya mas Pantes luas di sawange kelingan kang mas witeng tresno jalaran si jalaran soko kulino pisan kang mas sing wani pasti duweni yo mas sempla nimbane sinatria kang Noraga Lang malang pupu gasir Simpar dada yo mas ngumbara kismar-semar kuda pawana Sh-
Sininggih Purwa Antarek Sininggih Pangestu Basa Purwa Kawitan Antara Pelataran Pelataran Pundikan Darus Purwan yang Jenarita Datang Pakliran Renggit Purwa Dan Kesebat Semar, semar kang Jawanda. Semar kang jiwa mulia. Budi luhur bijaksana. Cekake Semar ngendika. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Alhamdulillah cah pada waras masih diparingi sehat badane panjang umure diparingi keselamatan kapan-kapan bakal ketemu maning Garo wong lo bener kidul. Sing penting wong kene ne aja bosen bae. Aja megotaken silaturahim. Yen kita menusaki yang silaturahim bakal dipanjang umure. Manusa urip ing alam dunya kang ati-ati. Aja dume lagi dijaya. Aja dume lagi mapan uripe angkara murka selewa-lewa kadar manusia urip ning alam dunya ke kadar mung sedela lawa sesemangko besuk ning akhirat jare wang salani sinden Manusia jadinya insaf jadinya tobat mumpung burung terlambat karena ning akhirat langka kanggo genahin sesambat Manusia urip ning alam dunya kadher gabung sedela lawas semangko besuk ning akhirat dunya harta benda bisa dinawa mati ana pepatah gajah mati ninggalaken gading macan mati ninggalaken belang manusa mati ninggalaken lalauta ninggalaken amal kelawan perbuatan kang becik bagus-bagusnya kanggo dewek blesak-blesaknya kanggo dewek yang ngegawe amal gawe kebagusan mumpung mas urip ning alam dunya sebab tangan yang buhur iki luwih mulia tenimbang tangan yang ngesor gawe sodako gawe amal najan setitik kang penting batine ikhlas pun kang bakal oli pahala senajana nyumbangi gede yang sifat ria gak beroli alam ning sedulure oli alam ning kancane senajan nyumbangi gede gelangka pahala ya apa-apa namun barang si barang mubajir pada karone kita luruh kepercayaan ngeru beli banyu susu aja maning bocah lembut najan wong gede ning susu ki paling ngambel senajan paling nikmat lamun banyu susu mau ketetesan kotoran cecek madu setetes apa bakal dinung
Bola niki Semar orang kurang-kurangan dituturi. Sholat kang limang waktu dilakoni. Jikir wengi sholat wengi dilakoni. Aja bosan-bosan jaluk parang Gusti Kang Maha Kuasa. Ngerti seayat rong ayat yang diamalakan ganjaran itu lumayan. Yang beli ngerti pada analar lan aja umbar gebiare mata nafsu birahi lan kita ucapakan istighfar. Astagfirullahaladzim. Ibarat kendaraan marem, mobil sepira bagus ya bakar remnya belum nabraki segala-gala. Bunga kena bapak tuan rumah kang nanggap ulang ulas rombongan kang ditangga, para penonton kang nyakseni, uga pengurus pepadi kang sampun hadir. Moga-moga dipanjangkan umure, amin. Ditambahkan rejekine, simpang akan belaine, diparingi keselamatane. Dan moga-moga kapan-kapane nanggapan. Allahumma amin. Aku bersyukur. Yari masih dikanggokaken. Aja pada ngeluh ya bocah, dijaga kesehatane sebab panggungane masih akeh. Yo, mangkat maning supaya esok jage mari toli ngali maning. Ning larangan mbene ngali maning ning ranca jawat. Kaya beli duit jadwal bae takun bae. Yang bakal duit jadwal ku didol nih tukang wedang. Yuh mangkat maning bocah. Ismar udah pawana. Awas pengendang ya jangan lamun. Kadang-kadang lamun mbak. Bisa jadi pikiri bangun di rumah. Penuh jemboi ngamar tayo mas. Sanajan alami rupa. Pecik pisan paningale yo mas. Padok polo isi madu padok polo isi madu isi madu Mas murup mantap.
ngucur ketinggal mah ketinggal sing katepian sayane endatur maliwarna lir kadia lian tan selepet rentoya ngamong puning dunya heli ngamong puning dunya bislawas tanura jamu barang jamu godong kecubung bislawas ora ketemu panggung barang ketemu ning dhuwur panggung peteng tresno jalaran mah saka kulino jalaran saka kulino wana-wani wano pisan yo mas singwani ma singwani pasti lawan puji marang Gusti Kama Suci marang Gusti Kama Suci ingkang mawelas kramanasi nuri yang magung mugia angsal pitu mugi angsal keselamatan saking kula separa kanca nuwun agung pangapunten pangapunten yang purwa langen kusuma putra yang dipun pimpin langsung dumateng di dalangan nombrus manto
wonten saking desa Celeng kecamatan Loh Bener Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni lalampan cayosan liwatos dalu puniki sekata kerpatan kula srengcang nuwun agung pangapunten. Mati manunggaling budaya seni kang wajib diati-ati kang wajib dipuji-puji kang wajib dipuji-puji seni kang minang keturunan warisan sing nenek moyang warisan sing para wali warisan sing para wali sedaya sami nyaksani sedaya sami ngormati hukum runtut kebarengan yang ringan sama dijinjing yang berat sama dipikul sama dipikul. Surep data petane negeri punding kang kakak adi dasa purwe eta marang swiji adilin wih dasa 10 purwa kawitan ingkang deres kawitan senajana kathah pitain jawa tekan kasanggreng pratiwi malakasuan dening akasa wonten negeri satu tenang salah senunggal milih sewu mboten antuk sedasa gumlareng perwayangan kang dados purwaning cinarita ten sanes wonten dateng praja ing Dwarawati meralaya inggi jenggala manik negari pun ingin sempatah kena panjang punjung pasir wukir loh jinawi panjang dawa catur punjung luhur paribawani pasir araning semudra wukir negara kering pegunungan loh jinawi murah kang sarawati nuku subur kang sarawati nandun rakyat ayam tentrem samia gegria indin dan respati sinten kang lumenggah dumateng kursi gading gilang kencana raja cemani dewa kamanusan menulia nalendra sri petara tresna panjang pasir ukir kemari kalau jinari ora kurang sandang lan pangan subur kang sarwati nandur murah kang sarwati nukur kencang golong bebarengan Prabu Janaragana Prabu Wisnu Murti Prabu Minta Jiwa Resi Padmanambe Basuh Dewa Putra Inggrisabi
Wanjenjing sumprating mega malang mios sinewaka ing bali datulaya setinggil binaturata ereng dumateng paramdan para dayang ingat cekti pengasuh pedaya serinti warna-warni bapak taipun wonten menengkang mangkun bokor kencane kang bakalan badan bayung agung tunggul lagas pasang katia urah wari sampirne urah wari harani kembang sampirna putaman kadus kembang kepok setaman kang lagi makara sampe meralak sesek jubel sepenuh tumbang dengkul sambung bau sumpen warane kebek dipun sebas rewangkar dateng benteng wong Dwarawati Arya Lesan Pura Setia Kipat Menegara Arya Prabu Putra Inggisami sejajar kalian Patih Udawa Sagopa Putra sebenipun kadiamang lumjanggane ngoncep astane rekap anggoning misilane dedam berenden tapi nalipik jajare konjem-konjem Inggris mamakaten banget ajri ningal pausipun sang ngelendre segera kodar jantaran puniki sinambungan seni gira mangso segera gelis mangso maju si gromilir mangsa maju gamelan lamat-lamat ning abang-abang kesilir nang angin gunung kang nembus ning waya sepilap kelingan mikiri lakune badan kuning badan ngaturaken salam tangan dumateng Bapak Ibu Panitia sareng Bapak Tuan Rumah Ibu Tuan Rumah Geding sedaya sedaya sami ngormati namun cendek caconoan di candak karaja galung mumpung tepang sesonoan denji bakal pajauh bapak ibu tuan rumah denji bakal pajauh Jasa blon sing dua video shooting minangkan tuan rumah dewek mimisut minangkan tuan rumah minangkan mimiran di dewek papai randi bos pepi nada aja lok di gabeng lamun sugeng rawuh dumateng pasu tadi sang Haji Nono Ekdit boten kekantun sareng Mas Yodi Ekdit
Minangkan pengurus pepadi dewek sampun lali masa lawas nganggo sing boleh wong Jawa Tengah ya. Kanan kiri sang salendro niro mangkio mas mangkobang sini pejajane semplang limbeane pantas luas pantas luas di sawange kanan kiri sang salendro niro mangkio mas mangkobang sini pejajane kumise dan pentir-pentir ya mas kumise mah dan pentir-pentir layung sore padang esu ayah katon salibatu koko jendak pembuangan kegesake ngomong kong dini memeneli sarang mimi ngasiro kedi mimi aza sarang mama awi minangkane sing dua bekasi senasang mula tanto tantor melakuning parta yang ngelakso keditan nanire mungging ngastal astasa sira repo sira repo kadisa kalamarjo ing busana nira kadiasan inten pinabok thank you.
kedhi ingkang semilengge. Saksana kawedar sabdenipun dewa kamanusan arum manis wantenipun popo mas mas kemala inten sapat diaji panarat camanik Rai Patih Raden Sentiak Kilan Rai Patih Udawa najan kakang nimbali durung waktune kakang ora bakal memasang bebedon ana paribasane adoh ginawe parek suwiseng parek ajegrek nampani suka kelagan duka sukare nampak kakenang ganjar dukane duka bebendo nampak kakenpang leler ora pisan-pisan kakang kepengin ngajak wawan pangan dika matur sedaya daya meletam pikrayan kapingahan raka prabu bujabang istu panjeringan kula cadonga kenasta kula kang kekali mamugia dados keselamatan yang kesuburan hamberyat ing warawati kula ketimbalan kados taksaka mandelika taksaka namineng naga mandegalak lika wujudin upas segalak-galak naga tur mandegalak upas mboten wanter kula kaget ketimbalan datang suan panjirgan mbok mbok nah najan kula dokter Randes Udawa ingin langkung matur kesuwun ngak anur gawe den palen karama konjuk sembah pangambah atas mangge bila kang dirundingaken masalah kawontenane negara Dwarawati segala bidang napa mawon maju kang pembangunan ya maju margi-margi sampun alus di aspal dicor setiap gang dipapin sedanten kang pembangunan maju pertanian ya subur makmur kebersihan lingkungan ya terjamin ning amanan nih boten-boten pencurian boten-boten penodong boten-boten begal kan hari tengrika-ngrika makang begal pada tiap dinten mawon kan keranten gula kang dados petugas niki boten pangku tangan mawon kan langsung turun ning lapangan ronda tiap malam tiap dalu kula boten kilem-kilem siang kilem sesiang sesiang syukur bagja kumayangan ya memang maju mundure negara tergantung pimpinan kelawan bawahan sebab kita manusia orang kuat dipikul dengan najan pimpinan pinter cerdas otak yang tanpa didukung ning bawahan uga keragaman masyarakat beli mungkin negara kongkon maju saling gotong royong saling bahu membahu padane dalang karona yaga najan dalangnya pinter sindene enak suarane baka panjake pada ngantuk apa maning seniman anak pengurusnya singaran pepadi persatuan pedalangan
Indonesia. Jadi diraketaken masalah dalang karo dalang, seniman karo seniman, aja keceluke. Kasare wong ngendika, pedagang musuhane karo pedagang, pemimpin musuhane lawan pemimpin, seniman musuhane lawan seniman. Bersaing kena, tapi nganggo akale akal sehat. Inggih leres, Kang. Kang bakal tak rembagaken. Kakang oleh perintah sing atasane si kakang, senajan dadi raja ning diwarwati ngerangkep dadi dewa kamanusan. Wakile pukulun Rama Betara Guru, kepercayaane pukulun Rama Kolipain Dewa. Keruwedaning ampah ning Maracapada ora Rama Guru kang nangani, cukup kakang kang nangani. Si kakang oleh tugas yen kongkon gagalaken tujuane wulu cumbu Pendawa, kakang Semar lurah Badranaya. Sinara semawon kakang Semar gada tujuan punapa badhe digagalaken dateng Kolipain Dewa. Apa awake iki durung ngrungu? Geger-geger celenting gawe ning angin, kulipat gawe ning kilat, cuma guru gawe ning guru. Sujare tutur catur wong kandha bakul kang sinambe bare. Yen kakang Semar arep mangkat ning tanah suci Mekah, nyumponi memenuhi rukun Islam kang terakhir. Rukun Islam kang kelima yaiku munggah haji. Sebab rukun Islam kabeh lima, siji syahadat, loro salat, telu zakat, puasa, terakhire ya munggah haji bagi sing mampu. Obat. Yang disangka Mas Semar arep dadi kaji ya. Rupane mendadak ngadol kali setanggule. Kaya-kaya mau ligusuran bapak Kang Semar. Bokat oli nomer. Ari ngomong udah wa ajalok serampangan awakmu. Ajalok nendaken diri wong sejen. Koreksi diri sira wis bener apa dulu? Maaf Kang, maaf Kang. Sebab kita manusia aja gerak blesak-blesak kena wong sejen, sedurunge bisa mbagusaken awak dhewe. Aja gerak nyalak kena wong sejen, sedurunge bisa benerakan awak dhewe. Najan kakang Semar jiwa panah kawan, jiwa rendah, wong miskin, nanging yen wis gentes ning batine. Anak niatan pengen naik haji, kun payakun, yen Gusti Kang Kuasa wis mengendaki, pasti terjadi kakang Semar bisa munggah haji. Tapi najan wong sugi dunya, tapi yang durung anak niatan, belum mungkin bisa mangkat haji. Inggil leres pangan dika panjeringan neraka. Lah tujuan panjeringan beribun selajengi. Kakang mung keduman kayak derebay. Mene sapa. Nurut ning perintah Rama Guru priwes ujare kakang Semar. Condong ning kakang Semar priwes ujare atasom. Priben bae kakang Semar iki duwe keniatan bagus. Masa kakang arep ngalang-alangi? Kakang perlu arep nuju ning Amarta. Kepengin rundingan priwes ujare rayi Pandhawa. Kakang Semar duwe keniatan pengen memenuhi rukun Islam kang terakhir, Rama Guru ngalang-alangi. Apa pro ning Rama Guru? Apa dukung kakang Semar tujuan? Dinten kapan saat pun apa panjenengan bakal linggar saking negeri Dwarawati? Orang anak saat kang paling becik iwalah saat iki
kakang kang ninggalaken moga-moga selamat, awakmu kang tak tinggal moga-moga rahayu, tingkataken kewaspadaane. Kula jero kelawan pandonga ngatos-atos sanget. Sedreng kondreng dewa kamanusan, gancang kita langi lagi ngawayang, dugineng semakang mlebu, kering dateng putra mahkota Dwarawati, Raden Sambengi Purwaganda. Rama, Rama Prabu Agung Palamarata Rama. Sami melorong mata walangan, sekecap bisa ngucap, bisa tuan rumah minangka kang aja sabron sing dia video syuting dewe mama Neli sareng mimi wasiro sing ditembang minangkan sing de pandu sing cangkrung dewe sing dua pandu sing cangkrung sing ditembang mamang etori maka ngormati Mimie aja sareng mamai awis sing di Bekasi. Iya. Nok dinda Aa Mahesa. Sareng mamai Tori. Sing dua kapal miring. Mimi rastaya kedik sana jan dilali-lali mamae ita bisa lahan
ditinggal karik, sumalang ditinggal karik, talang disangka-sangka. Rokok cendek pembuangan tegesaken ngomongkan diri Mama Eneli Mimi Wasiro sing dua pandu sing cangkrung minangkane kang hormati ngaturaken ngaturaken matur kesuruh. Gini semak ketampi kalian roman kang manis suang sulak kang dadu semang anggakakan sopan santun titik rama simpen kang dadu semak penengah ing pendawa Dipati Arjuna Permadi ya Sami sesarangan kalian ingkang rama guru panembahan ing sokalima dan yang kumbayana wiku durna boten kantun panggulu pandawa Arya nunggul pawenang Bima Sena Brata Sena Inggisa Saksana Kwadar Pamriyosipun sawang kados surlintang damar kang ini cas mata padawa sedugine rayi mas itu rayi madukara rayi Arjuna keturan rayi menolong mata menangan sakit capri bisa ngucap kawe keder maning pikiran mamai tori sing dua kapal miring sarang mas koko sing dua pandu sing cangkrung aja lali lok pinda aa maesa mamae nelie kede suun kang primbandane kasencaya kalingga murudde tinempar ing waladriya panalit rama kang rumandanu konjuk sembah baktos kula kula tampi uga guru besar ing Kurawa rama penemban ing sokalima katuran juwahal astagfirullah sewala waleka minyala soal berungkul ngejebeli kula tampi mas putra dewa kamanuca mbagakaken kula pendita linuhung ulekaning jampi pentoganing ilmu
ilmu ne kula jampi ne kula ajamaning sing ning jero petit jenggot kepating gerandul. Baka kula cukur ke rambutnya mama ke pada rebutan bisa kanggo tulak balak. Baka kula ngidu anak sing wani ngedek idu ya kula melakunya ketepol ketepol. Senajana rayi mendala diri panggulu pendawa katuran doktrime kresna kakanggu mbak yakna jaya sena.